besok mati urung bojo, kowe digojlok nang malaikat. Mas, kamu kesini sama siapa? Sendirian. Sendirian, kasihan jomblo, kasihan deh lo. Ya. Mulane ya. Mas, tenang saja, tidak ada kata jomblo bagi saya. Mulane kula dongaken sing urung bojo ndang bojo. Nini Randa seru banget oleh ngamini. Amin. Andai saya tahu umurku mungkari 10 dina dan saya masih dalam keadaan lajang bujang joko, ibadah yang akan saya lakukan adalah nikah. Kenapa aku tidak mau nantinya bertemu dengan soal Nabi Muhammad. Mau selamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghiri muhajjalin attahirin, wa ala alihi wa ashabihi al mujahidin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Amma ba'd, hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim ulama, para kiai alladzina hum warasatul anbiya, yang saya ta'zimi, yang saya hormati, ngarsanipun guru kita sedaya, para masyayikh, para murabbi, para muallim, ingkang tansah kula ta'zimi, kula muliakan, lan mugiyo tansah dipun muliakan kalih Allah. Allahumma ngarsanipun Romo Kiai Haji Sutarman, ngarsanipun Romo Kiai Sulaiman, ngarsanipun Romo Kiai Nikmatullah selaku pembina ugi, ngarsanipun Romo Kiai Jarno selaku imam manaqib lan ugi takmir Masjid Al Mustaqim, ngarsanipun Mbah Yai Mudianto lan sedaya para dewan kiai wonten kebutuh dhuwur wonten ing Blimbing Wetan ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula hormati perangkat desa, ngersanipun Mas Sidik Suyatno selaku Bopo Sekdes Bopo Carik yang mewakili saking Bopo Lurah ingkang tansah kula hormati, sedaya perangkatipun Bopo Lurah, Bopo Carik, Mas Carik, Bopo Kadus, Bopo RW, RT, semua perangkat, kabeh perangkat serta seperangkat alat sholat dibayar sah. Ingkang tansah kula hormati ngersanipun keluarga besar saking Forkom Binsa Pagedongan, dewan Bopo Camat yang mewakili, Bopo Dan Ramil yang mewakili, Bopo Kapolsek yang mewakili, Babinsa Babin Kamtibmas yang sama-sama kita hormati, serta keluarga besar ranting kebutuh dhuwur, dewan Suriah Tanfidiyah, Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekan Nita Ibnu IPPNU serta grup Hadroh Simtuturor Al Mustaqim. Semoga jadilah kita semuanya anak yang soleh solehah, ahli swarga. Allahumma jajaran panitia yang saya hormati lan sedaya para tamu undangan, ma'azirul muslimin muslimat, hadirin hadirat rahimakumullah. Allahumma Bapak Ibu, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin.
Salawat salam tercurah kepada baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita nantikan, kita harapkan syafaat milain dunia tumugi wonten akhirat binjang. Amin Allahumma amin ya rabbal. Ono perintah Allah sing mudun ing dalem wulan sedurunge wulan Ramadan jenenge wulan Sya'ban. Cara basa Cilacap ngarani ne wulan Sadran. Ono sing ngarani Sya'ban Sadran, ada yang juga mengatakan wulan Ruwah. Di antaranya perintah Allah adalah perintah supaya membaca shalawat. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Gina bongi wong nyatane sholawat Gusti Allah sing perintah. Aja pisan-pisan ngomong sing jenenge sholawatan oranana perintahe, sing jenenge tahlilan oranana perintahe, sing jenenge yasinan oranana perintahe. Memang jenengan golet kata-kata sholawatan nang Quran ya oranana anane sholawat. Jenengan golet kata-kata yasinan tahlilan nang kitab manapun ya oranana anane kondo moco yasin tur moco tahlil. Neng Quran ana yasin, ana tahlil, ana sholawat. Menceritakan biodata biografi kebagusan seseorang, manaqib diantaranya manaqib sinten Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Tahlilan yasinan sholawatan tidak ada, iya, tapi tahlil ana yasin ana sholawat ada, bahkan nang Quran wonten. Cuma orang yang mengatakan tahlilan orang anak ya pansen orang anak, dan itu nang Quran orang anak, yasinan orang anak, tahlilan orang anak, karena itu dalile asli dalil pagedongan. Nek mburine diimbui an artine barang dinggo atau sebuah acara, contohne wulan, wulane wulan Agustus, acarane jenenge Agustusan. Nggih. Nggih. Agustus Agustusan, mulut-mulutan, hadroh-hadrohan, terbang-terbangan, genjring-genjringan, pada penang Quran ana yasin, ana tahlil, ana sholawat, itu surah teh, itu ayat teh, itu wahyune saking Allah kepada kanjeng Nabi. Ya nana yasinan memang orang nana, tapi barang itu dibaca imbuihan, acarane imbuihan, yasin diwaca yasinan, tahlil diwaca acarane tahlilan, sholawat acarane sholawatan. Dadi ana wong ngaku Islam kerasa duwe Quran, kerasa duwe tahlil, kerasa duwe yasin, kerasa duwe sholawat, pada bae ora gelem yasinan, ora gelem sholawatan, ora gelem tahlilan, ke pada bae duwe katok ora gelem katokan, duwe sempak ora gelem sempak. Ngaji kok ngomong sempak. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, kembali ke laptop pengajian. Ono ibadah sing khusuk ora khusuk mesti ditambah. Ono ibadah dan ono perintahe teng Quran sholawat, nggih, sing mesti ditambah wujude sholawat. Nek sholat nanti dulu, kulon jenengan sholat tergantung sah apa ora wudune, sempurna apa ora toha roe, kan begitu. Kemudian bareng lakoni khusuk apa ora leh ngelako nine, tertib apa ora leh rukun sholat sing telulas ngendikan Imam Syafi'i. Kemudian lagi terburu-buru apa ora mulane khusuk apa ora. Ono tangapunten, dan yang namanya sholat
wudune sah apa ora, tohar wis sempurna apa ora, bareng lakonine khusyuk apa ora, jenengan arep salat terburu-buru selek disamper tanggane mangkat kondangan, selek disamper tanggane mangkat maring bale desa jere nampa be PPLT. Sehingga bil alamina innaka hamidum majid, selek kepengen rampung assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, kalimatnya dihilangi alif lam, jenengan ora assalamualaikum kok datine assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, niku nek jenengan cara kitab kifayatul akhyar jenengan salate batal, soale salam pertama hukume wajib, lah salam kedua hukume sunnah, berarti jenengan salah di dalam salam pertama pada penyalahi rukun salat. Kudune bagaimana mbok sing tegas, mbok ya sing tegas aja mung assalamualaikum warahmatullah, aja sing komplit assalamualaikum warahmatullah. Mulane ana pertanyaan, mas iya nyong salat meh rampung, iya tapi dilala urung rampung wis ngentut. Kepriwe mas, tergantung nek ngentute bar salam pertama nembe ngentut maka sholate tetep sah walaupun urung salam kedua, misal innaka hamidum majid assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, maka ditulis sholate tetep sah soale sing kelebu rukun sholat adalah salam pertama dan ini hukumnya wajib. Salam kedua assalamualaikum warahmatullah dihukumi sunnah, ya memang apa-apa diimbangi karo ilmu, wong nyatane amal tanpa ilmu amale tertolak, akmaluhu mardudatun la tuqbal, ibadah tanpa ilmu ngibadahe sia. Contoh kula seneng wingi badah-badah ana bocah luar biasa wengine takbiran esuk muput rampung subuhan adus-adusan apa medang-medang, memang sunai salat Idul Fitri, sebelum berangkat salat Idul Fitri disunahkan untuk membatalkan puasa. Mulane ibu kepada bapak, pak bapak subuh mandi perniku garikun padang apa medang, tadi ternyata di sunnah nah medang dalam rangka membatalkan puasa nih ku, jadi sunnah salat Idul Fitri adalah diantaranya sedurung tindak salat Idul Fitri disunahkan membatalkan puasa, ora ketang banyu putih, ora ketang ngemut per, dalam rangka sing penting membatalkan puasanya. Lani Idul Adha ngenjang, niki ilmu Idul Adha ngenjang, kalau Idul Fitri disunahkan sebelum berangkat batal dulu puasane, tapi nek Idul Adha sunnah Nabi adalah membatalkan puasane setelah sholat Idul Adha. Kalau corokan jeng Nabi mboten dahar nopo-nopo, jeng Nabi mboten medang nopo-nopo, apa maning lah segar. Apa maning le mineral, wong kopi mboten. Poka risun kopi bemboten Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi niku ketika akan berangkat sholat Idul Adha masih dalam keadaan berpuasa. Lah kemudian Kanjeng Nabi berkorban karena sing dikepengini Kanjeng Nabi adalah pertama kali yang untuk berbuka puasa Kanjeng Rasul adalah dari hasil daging kurban. Ibu ini ngendika, loh tapi kan sing jenenge wedhus masake suwe masulin dagingnya ya alot kudu sing mateng teng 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 kudu sing temananan empuk, iya pripun Kanjeng Nabi rampung nyembelih daging kurban niku mboten dahar pupune ora dahar apa-apane, sing diambil adalah ati wedhus,
saati wedus penak diambil kemudian matenge cepet itu dimasak oleh Kanjeng Rasul, didahar oleh Kanjeng Nabi untuk membatalkan puasane. Jadi perbedaan antara sholat Idul Fitri Idul Adha sunahnya adalah kalau sholat Idul Fitri disunahkan membatalkan puasa dulu sebelum berangkat sholat Id, nek ngenjang sholat Idul Adha disunahkan aja mangan aja batal dulu, sunah Nabi batal puasa nih mengkobar kondur soko sholat Idul Adha. Gino pengge. Dan yang didahar Kanjeng Rasul dari daging kurban beliau adalah memakan nopo ati wedhus niku sunahe Kanjeng Nabi. Allahumma. Lah wis rampung takbiran ana bocah. Bocah niki duwe kemantepan salat. Pokoke nyong kudu salat persis nang burine imam. Pokoke nyong kudu salat persis di belakang imam. Mantep su. Adus adus adus, klambine serba putih, kaos daleme putih, kokone putih, sarunge putih, sendale putih, pecine putih, nganti sempak e piye putih, semuanya serba putih. Mangkat untruk-untruk-untruk mangkat jam 6 wong-wong pada teka. Jam 6 wis regutuk nyong kudu persis di belakang imam. Karena paling gede ganjaran orang di shof pertama adalah orang yang pertama kali bersalaman dengan imam. Ke paling gede ganjaran. Kepengen ini kupo, oke nyongko rampung sholat pertama kali yang bersalaman dengan imam sholat adalah saya. Karepe bocah tadi temenan serba ju serba putih. Bocah apa pedomane? Pingin nyong diulang nang kiai ini anggerongko imame kelalen apa salah? Singelinga kan adalah makmum dengan kalimat subhanallah, dengan kalimat subhanallah. Temenan sholat Idul Fitri dimulai ngerti nono kalau mau sholat Idul Fitri berapa rakaat? 2 rakaat. Rakaat pertama sebelum Fatihah maca takbir ping 7. Rakaat kedua maca takbir ping 5. Nggih napa nggih? Bocah pengalaman nek pokoke wong ngger imame salah, imame kelalen sing wajib ngelingaken adalah saya. Temenan sok rakaat pertama lancar. Allahu akbar. Tekan 7 nembe bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Tekan rambung wallahannin. Amin. Ruku ittidal sujud rambung. Rakaat kedua langsung jengkar Allahu akbar. Ternyata imame kelalen, ya mungkin kepikiran BLT ya. Kepikiran THR, kepikiran kibatane arep jemu apa setu, kaya kepikiran bae mbah yae rada ngebleng. Delalah diparingi rada ngebleng. Begitu wong jenenge sembahyang setahun pindho. Allahu akbar. Mbah yae lali, mbah yae supe ora maca takbir ping 5, langsung masuk ke dalam suratul Fatihah. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Bahaya ibu ngerti hukum. Jane bahaya sudah sadar. Aduh kelalen orang maca takbir ping 5. Tapi bahaya ngerti hukum. Mulane diteruskan Fatihahnya. Sing ora terima, sing buri mau miki, sing pakaian serba putih. Temenan. Gini kelalen, gini kelalen, gini kelalen, gini kelalen. Kalimatnya dengan iya dengan pedenya mengatakan seru banget. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Subhanallah. Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Subhanallah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Subhanallah. Karepe bocah mburi imame mandek Fatihah kon balik maring takbir ping 5. Kan niki urung takbire nggih. Karepe bocah mburi mau gegene kelalen, kudu takelingaken. Subhanallah, subhanallah. Sing kiyaine ya mlaku bae, sing mburi ya ngeyel bae. Ndele-dele subhanallah, subhanallah. Karepe
makmum tadi kiyaine mandek Fatihah balik maring takbir. Kalau sampai Mbah Yai nuruti bocah mau Fatihah mandek di tengah-tengah Fatihah balik maring takbir, ya malah sholate batal. Karena takbir pitu ping lima hukume sunnah, Fatihah hukume wajib. Wis kadung lakoni barang wajib aja balik maring sing sunnah. Terus pripun kudune masulin salate dirambungaken ben Mbah maca Fatihah rampung, suratan pendek rampung, kemudian sujud rampung, salam rampung. Wis kaya Mas, iya. Lah mriki takbire kepriwe? Yang lalu biarlah berlalu. Mbok ya move on. Mbok ya move on. Yang lalu yang sudah biarlah berlalu. Dadi memang apa-apa di ilmu ning ibadah tanpa ilmu maka dihukumi a'maluhu mardudatun la tuqbal. Ibadah tanpa ilmu ibadahnya tertolak. Ibadah bahkan nanti kepengin bahagia. Man aradad dunya fa'alaihi bil ilmi, man aradal akhirah fa'alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Kepengin mulia nang keputu dhuwur berpegang pada ilmu, pengin hebat mulia nang akhirat sekelan karo ilmu, mulia loro-lorone berpegang kepada ilmu. Niki barokah ngaji, bahagia dunia bahagia akhirat. Allahumma lah iku ana ibadah sing mesti ditampa karo Allah. Khusyuk ora khusyuk ditampa. Mantep ora mantep ditampa. Yakin ora yakin asal gelem nglakoni ditampa. Napa Bu? Membaca sholawat kepada baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi. Oke, kita ngaji ben tambah barokah, kita buka dengan bacaan sholawat. Tak ambil dari kitab Turatul Fawaid. Karangan Bunyai Haja Ummi Sa'adah Meranggen kersane kulon jenengan kuluberan berkai poro wali-wali ne Gusti Allah. Allahumma Allahumma monggo Mas vokalipun vokalin mawon vokalin pitu apa bulu tinja tiga rewangi tikan sani bin semangat. Allahumma sallallahu Muhammad Rabbi sallallahu Allahumma salli ala Muhammad.
memang apa-apa di ilmu ni barokai ilmu bahkan suargo kecekel becekelan karo il tadi nopo nek jenengan salam pertama salam keloro mbok ya sing tegas ajang gelendeh sing mantep assalamualaikum warahmatullahi aja mung assalamualaikum boten tapi assalamualaikum warahmatullahi. Terus lagi ada pertanyaan begini kulo mbak sing sepele sepele mah mau maka sing ngabut-abut kali Pak Kiai Sutarman nggih kulo mbak sing sepele mawon. Duduk iftirosh dan duduk tawaruk. Apa bedanya? Duduk iftirosh adalah duduk iftirosh niku ketika samparan sebelah kiri nyangga bokong. Niki duduk iftirosh. Kiku lo praktek nggih, Bung nggih. Jenenge aja ya, ana prakteke ana sing ngomong-ngomong tok. Lah, niki jenengan duduk iftirosh. Duduk di antara dua sujud pokoknya duduk sing ora dirambungi karo salam niku jenenge duduk iftirosh. Lah nek duduk tawaruk rambung duduk mesti dirambungi karo salam niku samparan sebelah kiri gonyang gak samparan sebelah nggih napa nggih. Ana pertanyaan Mas Ulin iya kula kudune duduke tawaruk kudune duduke rampung bar niku salam iya tapi kula kelalen ternyata nganggone duduk napa iftiras padahal wis napa akhir arep pisah salam tapi masih kudune tawaruk rampung tapi ternyata esif terus kelalen pripun Mas Ulin jenengan nek arep beneri dibeneri nek arep beneri dibeneri tapi sing jenenge awak kan beda-beda angger nyong awake langsing seksi artine ngangkat awak ora kabeten arep ngangkat garing ngangkat saja soalnya nek ngangkat awak ketika duduk kudune tawaruk akhir koe sing nganggo iftirosh samparan kiri esinya nggabok iki kan lemu-lemu pada ya sing gemuk-gemuk kayak pada body ini nek nyong kan little body awake cilik oli beneri bu olim beneri tulung olim beneri aja nganti sirai jenengan kaya-kaya arep nempel maring dengkul ngeten iki ampun niku nek jenengan beneri kok ngeten iki arep ngerubah samparan niku bisa jadi sholat marai batal soalnya apa lan jenengan ngeten iki gerakannya wis pira jajal membungkukan badan ngangkat awak kemudian sam tangane gerak lebih dari 3 gerak kan nek arep beneri dibeneri ora papa carane gampang carane adalah cukup tangan kiri jenengan ngangkat awak jenengan ngaten iki tanpa awake melu obah tanpa sirai bungkuk-bungkuk soalnya nek jenengan beneri duduk cara duduk jenengan tapi sira katenika ngateniki niku bisa membatalkan sholat soale gerakane bisa jadi lebih dari 3 niku nambahi rukun fi'li nambahi rukun fi'li carane benerakan dibenerakan monggo cukup diangkat saja tapi kan ini dilakukan bagi wong sing awake cilik ya lah sing awake sedrim kepriwe singkat boten awak Mas Ulin pripun Mas Ulin oke nek jenengan kepengin beneri dibeneri tapi cara beneri cukup dengan tangan saja diangkat awake dengan tamak tangan kemudian monggo dibenerakan sampah rane kan penak nah ngeten iki set benerakan nah bagi sing awake cilik lah sing awake gede kepriwe Mas kudu kaya kiye lah saran benerakan nek awake gede memang kudu kaya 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 ora dibenerna ora apa-apa soale niki dihukumi sunnah di dalam sholat daripada sholatnya mengkomala batal sudah dibiarkan saja kaya kimbora tekan rampung ora apa-apa wis kadung iki mas nyung kudune tawar malang nggone if terus kepriwe nek jenengan kerasa ngawak sadar posisi sadar awak lho ya mas nyong awake kaya angel banget kudu kaya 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 dijarna bae
ora apa-apa, sudah begini saja tekan rambung ora apa-apa. Soale pertimbangan engko nek nyongko kaya kiye malah bisa dadi batalaken salat. Dadi jawabannya adalah nek jenengan sanggup ngerubah samparan tanpa dengan gerakan yang banyak, monggo dibenarkan monggo, cukup dengan tangan sebelah kiri diangkat begini saja. Nah, niku tapi nek kudu kaya kiye wong nyatane kaboten awak, disarankan ora dibenerna ora apa-apa. Soalnya nek dibenerna bisa jadi malam mengko salate. Iya nek ora kejengkang. Nah, awak kan beda-beda, ana sing gering, ana sing nyorong ngomong lemulu ya. Ana sing ora gering. Dadi memang apa-apa di ilmu nggih napa nggih. Dadi niku antara duduk iftirash, duduk tawaruk ketika ngarepi salam, nek jenengan salah ketika kudune tawaruk nggone iftirash dibenerna apabila memungkinkan monggo. Tapi nek apabila kudu ndongkon-ndongko kaya niki mending ora usah. Daripada soal itu pada pe nambahi rukun fi'li, nambahi rukun gerakan, nambahi ada gerakan baru tidak, lamnya malah nambahi dadine salate kata. Nggih napa nggih? Dadi sepele tapi penting, nggih napa nggih? Allahumma shalli ala Muhammad. Maning, Mas Zulin. Dah. Oke, nyong senangi kan jajan? Ya. Kentucky chicken, ya. Jenengan dahar Kentucky kan orang ngerti ke daging anu kepriwe. Iya. Daging apa nu ayam waras, apa nu ayam kenang diabetes. Apa nu ayam kepriwe kan orang ngerti dewek ya. Begini. Lah kue ana bocah takon, Mas Ulin nggih. Kula nyokot chicken Kentucky. Kres. Nyokot glepunge renyah, gurih, enak, kemletik, kres-kres crispy. Crispy, kletes, enak banget. Begitu kecokot daging kenang balung ternyata esiana getie. Bu. Begini. Jenengan masak dewek. Soalnya nek tuku panganan nang jaban-jaban kan dewek orang ngerti. Nyembelih sah apa orang, ayame kepriwe, ayame sapa. Kan orang ngerti. Kan orang ngerti. Kecuali begini, jenengan nyembelih ayam, nggih? Nyembelih bener antara khulkum dalane oksigen dalane napas karo mari kerongkongan dalane panganan ketugel dengan baik, kres ketok selang utawa pipa utawa dalan pangan karo dalan ambekan kepotong sempurna kres. Nah wis ya, barang kaya niku uli motonge bener, uli ngrumate bener, mati sempurna, pesone bener-bener landep. Lah kemudian jenengan daginge dipotongi tapi ternyata wis dikumbah ping pira baik tapi getihe esi anak, dikucek lebih dari 3, oh ternyata getihe si anak kebriwe, maka itu hukume najis, tapi najis yang dimakfu, najis yang dimaafkan. Soale udu salahin jenengan, memang ayam mesing ngeyel. Loh, jenengan oleh nyembelih wis bener, ngrumate wis sesuai dengan syariat Islam. Wis kemudian daging wis dikumbah mantep bener. Bahkan dikumbah ping telu saja getihe esi ngucur, getihe esi an, ora ngucur esi an, ana. Niku dihukumi nggih. Apa sih nggih? Temenan surat cinta yakin. Halo yang ngeyake. Kembali ke itu bukan salah jenengan, wong nyata nih nyembelih bener sesuai dengan syariat Islam. Ketok antara nih khulkum dalane ambekan karo mari dalane pakan kerongkongan karo tenggorokan ketok dengan sempurna dengan satu kali mula nih disunahkan apa? Pesone sing landep ben ora nyiksa kewan pak. Jadi kres
wis ketok langsung jadi tidak menyiksa hewan tersebut. Lah bener oleh nyembelih ngrumate bener dagingnya tapi bareng dicacak masulin wis dikumbah ping pirabae tapi ternyata dagingnya esiana getih nempel pripun masulin itu najis tapi najisnya dimakfu najisnya sing dimaafkan berarti boleh dimakan soalnya itu salah jenengan sing dadi salah jenengan begini jenengan nyembelih krel ayamnya mati tapi matine ayam urung sempurna esiana obahe esiana detak jantungnya dok esi sakaratul maut ayamnya urung mati sempurna esi klubrek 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 esiana nyawane setitik lah ibune ora sabar kepengin mangan ayam mati sempurna ayame kedok wis kekedok iya tapi urung mati sempurna ibu sel kepengin mangan ayam cekel ceker ayam jeng lebokna banyu panas blung padahal matine ayam urung sempurna hati-hati niku pada penjenengan mangan ayam dihukumi batang ayam soale matine ayam bukan disembelih sempurna tapi walaupun disembelih tapi matine gara-gara dicemplung na banyu panas nggih mulane sabar sawetara aja buru-buru dinteni suara babas jelas suara apa mantep-mantep nembe lebok na banyu panas soale nek getih esi ngutur nyawane urung lepas kabeh si ayam kemudian getih esi ngutur jenengan selek-selek kepengin mlebok na banyu napa daging ayam niku maring banyu panas sedangkan niki tenggulu sing jenenge darah lagi mengutur selek kepengin dilebok na maring banyu panas akibate siji ayame mati bukan karena mati disembelih tapi mati nih gara-gara dicemplung na banyu panas nomor dua sing kudune getih metu kabeh karena dikenang banyu panas akhire getih beku nang jero akibate jenengan masaklah kaya ngapa jenengan dibersih dagingnya kaya ngapa esi anak getih soale getih urung rampung metu kabeh niku dadine salah jenengan wong jenengan ora sabaran selek kepengin mangan ana maning pak nggih ana maning nyembelih bener matine sempurna ulin nyajak ya bener uling goreng ya mateng tapi bisa jadi haram gara-gara apa jebule ayame tanggane jebule ayame tang ya nek ya dadi memang napa-napa di ilmu ni bahkan kecekel suwarga benyatane berpegang kepada ilmu kula mantep niki Mbah Yai masyarakat kebutuh masyarakat Blimbing kula kok yo mantep kabeh niki sing sami rawuh lenggah niki kabeh kecekel bakal mlebu suwarga amin mesti mlebu suwarga amin wong nyata nih gemien Kanjeng Nabi nate nyabdo kulon jenengan mangkana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah kulon jenengan ngucap awal hidup kong ngucap la ilaha illallah direksa nganti mati kulon jeneng kecekel la ilaha illallah dakhalal jannah kecekel suwargo Allahumma dadi ternyata kita husnudzan kali Allah sing sami rawuh niki kabeh mlebu suwar mung kari pantes apa ora langgih mung kari pantes apa berarti ana wong ora pantes mlebu surga ya Mas anak. Cara bahasa Mbah Yai, cara bahasa pondok, wong nyatane kula jenengan kon dikongkon mlebu surga, tapi nyatane kula jenengan dinilai ora pantes munggah surga. Wong sing kaya niki dihukumi wong cilaka, cara bahasa Mas-mas Hadroh cilaka mencret banget ing kuwi Mbah Buyute cilaka.
Mbah buyute cilaka banget-banget celaka. Wong nyata nikulo dikongkon munggah swarga, panjenengan munggah swarga, tapi barang mlebu ternyata dinilai ora pantes. Apa namas anak golongane ora akeh bu, mung telung golongan, tiga golongan wong sing dinilai ora pantes munggah swarga. Nomor siji salasatun la yajiduna raihatal jannati wala yadkhulunaha. Ana telung golongan wong sing ajaman ning mlebu swarga, wong mambune babar blas. Bu, aja maning mlebu wong mambune aromane be ora keduman. Ana wong sing kenang aroma be urung tentu mlebu. Contone jenengan jalan-jalan maring pasar, cara mriki pasar pundi? Oh, pasar kebutuh. Pasar kebutuh. Nang pasar kebutuh ana wujude pasar, nang jero pasar pirang-pirang bakul. Mestine ana bakul sate. Nggih napa nggih? Mbuh kuwe sate ayam, mbuh kuwe sate wedhus utawane sate ora wedhus gari kambing. Mbuh kuwe ana sate ayam, sate wedhus utawane sate beb, sate kambing. Jebule nakane ora ana wedhus. Anane kambing. Zah. Lah kuwe ana sak napa? Sate. Ana bakul-bakul sate iki pit-pit lagi bakar. Sate lagi bakar. Sate dagingnya dibakar, genine bambane rada gedhe, siram bumbu mangsreng irung kula jenengan, mambune wangi, wangine wangi sate. Ibune ngerti, mambu sate. Oh, mergane nang kono ana mambune sate, berarti nang kono ana wong dodolan sate. Bareng ibune ngerti nang kono ana bakul sate, kula tang lebu. Mampir napa mboten? Mampir napa mboten? Urung tentu mampir, wong sesuai kebutuhan. Wong sing genah kenang mambune be urung tentu mampir. Aja meneng kiye mambune be babar blas, dadak sara kepengin mlebu, dadak sara kepengin mampir. Wong mambune be babar blas, golongane ora akeh, mung telung golongan. Nomor siji sing cilaka mencrit aja maning mlebu wong mambune be ora keduman, nomor siji adalah qati rahimi. Wong sing seneng medhot tali silatu, acara silaturahim halal bihalal bersama pemuda blimbing. Silaturahim bu itu artinya silatu, artinya menghubungkan. Rahim artinya nunggal wadah. Wadah sapa? Wadah kulon jenengan di rahim seorang ibu, berarti menghubungkan semuanya sing nunggal wadah, baik nunggal buyut, nunggal canggah, nunggal wareng, udek-udek gantung siwur tarangan bodoh legedebok bosok. Niki silaturahim. Oh, ternyata ngaten. Zah. Zah. Silatu artinya menghubungkan. Rahim berarti nunggal kandung, nunggal petarangan, nunggal wadah. Oh, jebule dewek diitung-itung si nunggal buyu ya mas iya, si nunggal canggah iza, si nunggal pareng ya za,
niku sing jenenge silaturahim. Hebate Allah mampu membuat rahim. Cerdasnya menungsa, secerdas apapun orang mampu gawe rahim. Paling pol gawe lanang dadi wadon menungsa mandan bisa. Gawe lanang dadi wadon menungsa mandan bisa. Musabaqah nang Thailand. Jenenge lady boy. Dure lady sikile boy. Persatuan Bencong Internasional. Ya, jenenge wong lanang bandeng presto. Ketune gagah jebule ngondek kaya gini. Zah niku lah hebate Allah silaturahim menyambungkan tandung, menyambungkan nunggal wadah. Oh jebule kita nek turu-turu ya Mas. Oh jebule nek turu-turu jebule ketemu dulur-dulur. Dulur apa? Oh dulur nunggal buyut, nunggal cangga, nunggal nah iki jenenge silaturahim. Lah halal bihalal anu apa? Halal bihalal ini walaupun bahasa Arab tapi asli pagedongan Bu. Walaupun bahasa nih bahasa Arab halal bihalal, tiap tahun Syawalan kita halal bihalal. Cuma sayangnya nek takoni nang tanggane orang mudeng halal bihalal kuwi apa? Ya ngono takoni ibune mengko kondur takoni tanggane, kayak ngaji karo masulin acarane apa Bu? Acarane halal bihalal. Oh kaya gue iya, jambera sih mau jam-jam loro. Oh kaya niku iya. Jare jam loro sing isi sapa sing isi masulin. Oh kaya sing ganteng banget kaya iya. Nyong domong ayu ya moh ya. Iya, wong kae masulin sing bocat silacap iya. Acarane apa? Halal bi halal. Halal artine apa? Embu sing penting nyong mangkat. Jare nek ditakoni sapa takoni jare embu sing penting mangkat. Halal bi halal itu bahasa Arab cuman jenengan nguliten nang arep ora ana. Karena halal bi halal walaupun bahasa Arab Mas, ini asli produk Indonesia. Yang mencetak adalah Bung Karno, kemudian disetujui oleh Muassis Jamiah Nahdlatul Ulama, Muassis Nahdlatul Ulama Simbah Yai Haji Wahab Hasbullah. Ketika landane tekan jajah kulon jenengan, kita bersatu padu mengusir penjajah. Landane lunga Jepange teka 3.5 tahun, kita gandeng tangan maning ngurak wong Jepang. Ternyata bareng landane lunga Jepange lunga, ternyata bareng mungsu luar pergi, ternyata sesama kita, sesama anak RT, sesama anak SMP, sesama anak SMA, sesama nunggal biung, sesama nunggal desa, sesama nunggal kecamatan, malah pada antem-anteman tawur-tawuran, malah pada saling menghina, malah pada saling menghujat. Bung Karno prihatin, prihatine Bung Karno. Bung Karno membuat acara rekonsiliasi seluruh tokoh masyarakat, seluruh tokoh agama kumpul dadi siji, kon gawe acara kumpul-kumpul. Bung Karno mengajukan kepada Mbah Wahab, Mbah Wahab, nopo Bung Karno, andai acara ini dijadikan nama, diberi nama halal bihalal, bagaimana? Oh ngono, ya sudah, halal bihalal, baik dengan yang baik, karena intinya dari halal bihalal adalah saling maaf memaafkan. Gulon jaluk pangapura perbuatan halal, jenengan memberi pangapura perbuatan halal. Kulon jaluk pangapura perbuatan halal, jenengan ngaweh pangapura memberi maaf kepada saya perbuatan halal. Baik ketemu baik, halal ketemu halal, maaf ketemu memaafkan, ini namanya halal bihalal. Kulon jaluk pangapura, jenengan ngapurani, kulon minta maaf, jenengan memberi maaf dengan ikhlas, ini namanya halal bihalal. Gina ponggi sing abot adalah urusan karo menungsa, urusan karo Allah gampang. Urusan karo Allah gampang Mas, gampang. Wingi bulan Ramadan kali Mbah Yai didawuhi, man shoma Ramadhana imanan wahtisaban ghafir lahu ma taqaddama min dzambi. Di siang hari kita berpuasa, nahan hawa nafsu, orang mung mangan saja, orang mung minum saja, tapi nafsu dijaga, emosi dikendalikan, kebagusan kita tingkatkan, ngelakoni puasa bulan Ramadan. Ghafir lahu ma taqaddama min dzambi, dilebur dosane karo Gusti. Malam harinya kita taruh
tarawih, witir dilakoni, tahajud dilakoni, man qoma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, dosane lebur di pangapura karo Gusti. Bingi mas-mas hadrong lakoni sholat Jumat, wong lakoni sembahyang Jumat pak, rampung sholat Jumat dilakoni, kulon jenengan bakdo sholat Jumat niku 10 dina berniku dosane ambrol. Kulon jenengan ketemu muslim, ketemu muslim, mukmin ketemu mukmin, muslimat ketemu muslimat, saling bersalaman, guyub rukun, sedurung dilepas jabat tangan nih, dosane wong loro niki ambrol kak. Abe, urusan hablu minallah gampang, dosane gedene kaya ngapa mas, iya illa mantaba, sapa pada nyuwun tobat, wa amana iman karo Allah, wa amila amalan soliha, ngelakoni amal soleh, selesai gampang mudah urusan karo Gusti. Sing abot adalah urusan karo menungsa, sing ruwet adalah urusan karo menungsa. Gusti Allah ngerti ana wong loro saling berseteru, saling punya masalah. Gusti Allah urung arep ngapurani nek wong loro niku urung pada ngapuran ngapuranan. Sifat karakter manusia adalah nek nglarani ora tahu kelingan, nek dilarani mesti dieling-eling. Sifat karakter manusia adalah nek nglarani ora tahu kelingan, nek dilarani sedikit apapun mesti dieling-eling. Sekali dilarani tumbuh kalimat titeni. Titeni mangsora nggih napa nggih? Bulane ana tiang mau anu bocah niku tanglet mazulin ya. Nyong dilarani terus, nyong diantem terus, nyong dikepret terus, nyong dijejek terus, apakah saya boleh membalas itu? Apakah nyong oli bales mereka sing ngantem saya? Apakah saya boleh bales sing nutuk nyong? Apakah nyong oli bales ngantem? Apakah nyong oli bales ngepret? Jawaban saya siji, terserah. Kok terserah kayung ora jejek temen jawabane? Kenapa jawabannya terserah? Wong kabeh-kabeh ana dasare, kabeh-kabeh ana dalile. Jenengan ditutuk mbales nutuk wong ana dalile. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Barang elek diantem barang elek, barang sing ala setimpal hukumnya apabila dibalas dengan hal yang sama juga. Ngantem balas ngantem impas, nutuk balas nutuk impas, ngepret balas ngepret impas, ngambung balas impas. Ya bojone ya. Iya, peluk balas peluk kayak Teletubbies impas, ngantem balas ngantem impas, ambung balas. Wong diambung bokong truk kepri wajal. Diambung kok bokong truk, aduh arim. Nah, ngantem balas ngantem impas, nutuk balas nutuk impas, wong ono dalile. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mitsluha. Ono dalile. Tapi ana tapine Bu, ora gampang-gampang. Ana tapine apa tapine? Nek jenengan nglakoni dalil niki, alhasil adalah dendam ora rampung-rampung, masalah malah merembet-merembet. Walaupun secara hukum dunia impas, tapi hasilnya dendame ora rampung-rampung. Wong wis ana contone. Sapa contone? Kita belajar sejarah sedikit. Raja Tumapel namanya Tunggul Ametung. Tunggul Ametung duwe anak wadon, duwe bojo, punya istri cantik, ayu, glowing. Aduh. Ayu putih, putih anu putih alam ya, ora putih gawean. Nek wong sing kan putih gawean. Dhuwur skincarean kan sikine polang. Iya. Dhuwure masyaallah, ya. Dhuwure ya dhuwure masyaallah. Ngisore astagfirullah. Ya. Iya, duwe bojo ayu jenenge Kendedes. Ayu ning ayu lir kaya widodari.
Kudu kaya widodo, widodari. Mula kaya widodo. Lir kaya, lir dene kaya widodari, kaya wong wedok kayangan jenenge Ken Dedes. Lah tunggul ametung duwe tukang kusir, duwe kusir tukang jaran sing nyekel kereta kencana. Sopo jenenge Ken Arok. Sopo? Ken Arok. Ono Ken Dedes duwe bojo jenenge Tunggul Ametung. Tunggul Ametung duwe abdi jenenge Ken Arok. Ketika Ken Arok lagi menghantarkan Doro Putri jalan-jalan mudun dari kereta, jenenge wong wadon gemien ya Bu ya. Kan ora duwe kathok levis. Ora lejin, ora kathok sing kathokan mboten. Zaman dulu kan kaya nyong carita no. Cincing jarit lah ya sarungnya melurut baik karena beda lah mudun soko kereta kencana jenenge baik kereta kan dhuwur undak-undakane akeh dari kereta maring lemah otomatis jenenge wong wadon ya wong nganggo jarit nganggo tape nganggo jarit nganggo bebet kaya nika kan angel oleh cincing-cincing angel tur mulu medar-medar kan ora iso iya akhire cincing jarit wong jenenge mudune mandan jero oleh cincing dhuwur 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 kisahnya keton pupune dicincing cincing cincing keton pupune sedangkan Ken Dedes manggone nang dhuwur kereta Ken Arok nang ngisor kereta karo nampani jenenge mripate wong lanang. Ternyata wong lanang mripate mandan. Pecicinenya sejak zaman dulu ternyata. Tenang saja, dosane wong lanang ya yo ora sapa-sapa. Rata-rata manggone nang mripat. Wong lanang bisa jaga lesan, wong lanang wong lesa. Wong lanang kuwi dicithak nang pangeran kalem, lesa, anteng ora kakan omong ya kaya nyong lah. Wong lanang. Wong lanang niku mboten kathah omong, wong lanang niku dosane mboten teng lesan mboten. Sing kathah dosa teng lesan adalah wong wadon. Nek wong lanang dosane nang mripat, mripat niki angel banget dijaga. Orang ngenten bukti takon-takon ki Mas Hadro-Hadro kiye. Nek bapak-bapak kula yakin sing bujang-bujang kiye lho kaya nyong maksude lho. Ana wong wadon liwat. Oke, di depan dia kita bisa menjaga image jaim kita. Men koton wibawa. Oh, men koton. Begitu wong elunga. Wong elunga katon rene omong. Ayune, Bro. Ayune. Wong elunga atau sembalikan atau omong. Bokonge. Dah. Ya, ya Mas ya. Wong lanang kuwi dosane nang mripat, lah nek wong wadon dosane nang omong nang lesan. Nek wong lanang ora patoso kakek ngomong mboten. Wong lanang lesak wong turunane bapak Adam. Adam ke pangucape mingkem Adam. Adam. Mulane wong lanang lesak kalem apa meneh nek lambene kesembeludut. Ya wis padha dudut papo-papo kaya nglesak kaya karo-karo ndeleng wayang papo-papo. Pokoknya gandem banget, marem banget bapak-bapak nika. Nek udut karo sangga uang kaya gie karo papo-papo karo ndeleng bayang karo ngopi, Masya Allah. Nek wong wadon ora kenang apa wong wadon kok seneng ngomong wajar. Wong lanang nek akeh masalah ngopi, udut karo ndeleng kukus blondo, uwis. Mas lho, wong lanang nek duwe masalah simpel ngopi cekel udut karo nonton wayang borak karo pah poh pah poh karo sendian nang kursi nang lincah kaya kaya pah poh pah poh nek wong wadon boten wong wadon nek duwe masalah nek urung cerita maring tanggane urung marem temenan. Wong lanang nek duwe perkara dipikir dhewek karo ngopi karo udut cari jalan keluar ngelesa bahkan punya masalah sekalipun wong lanang rata-rata
rata. Wong lanang jagong krok karo mikir karo ndeleng kukus mblondo karo papo-papo utut karo ngopi seruput. Ibu nek duwe masalah nek urung cerita maring tanggane urung marem. Wong wadon karo nangis ba bisa cerita. Maning wong lanang takoni apa jawabane sesuai dengan pertanyaan. Masulin ya Kang Dik warung tuku apa utut. Ngaco kondangan apa ora mangkat temenan za insyaallah. Takoni apa jawabane tepat sasaran. Kang Dik Mas Adro ngaji karo sapa? Masulin nang Dik nang Masjid Al Mustaqim. Oh iya kayak gue ya rame, rame alhamdulillah jamai kata. Sesuai pertanyaan wong wadon ora. Nek wong lanang sesuai tunde poin, wong lanang niku tunjel poin. Wong lanang kuwi tunjel poin. Apa pertanyaannya jawabannya tepat yang tebak baru tuku apa utut ngapa sih ngusang kondangan ah sesuai saking pun tebak tuku utut ngomong apa mengkomongi sang nonton wayang sesuai pertanyaan apa di mana kapan bagaimana sesuai jawab banyak wong wadon ora takone apa jawabannya mbuh. Yang ono buktik nak Kang Diyu, Kang Larung janji ke papa larang kape Brahma malam udah kape sing jangan terasi larang kape Mas Allah. Jadi nyok ketemu karu fak cari janji orang kudu nyong isi nyurak kudu bangun Mas Allah jangan papa sih larang muda kape gara-gara bedak gara-gara corona sih muda kape papa muda kangkung sih muda kape sih bangsa ini apa kutang bisik muda ngeregane Mas Allah sih papa muda kape Mas Allah. Wong wadon mulane rata-rata dosane wong wadon manggone nang. Padahal aku deg-degi gila ya. Iya, wong lanang manggone nang mripat. Lah niku ken arok weru pupu kayong murup ora mung putih murup. Nupe penasaran pupu murup kaya ngapa maksudnya. Pupu ku pangeting putih tekan kene pupu kempol putih saking putih saking ayune ken dedes ken arok seorang abdi duwe pikiran rada ora bener gelem ora gelem bendaraku kudu dadi bojoku. Apa yang terjadi akhirnya gara-gara nafsu gara-gara keinginan sing kudu dilakoni kain arok membunuh bendarane dewek jenenge Tunggul Ametung. Apakah rambung begitu saja? Mboten. Apa yang terjadi anaknya Tunggul Ametung yang namanya Anusopati ora terima. Masa bapakku dipateni menang benang abdine dewek kalau raja sama raja oke okay. Tapi masa mangan nang keratonku, nginum nang keratonku, digaji nang bapakku, gari mateni bapakku, priwek banget banget orang terima anaknya Tunggul Ametung namanya Anusopati. Anusopati akhirnya berhasil membunuh Ken Arok. Apakah rampung? Boten. Anaknya Ken Arok melu ora terima jenenge Toh Joyo. Akhirnya Toh Joyo anak Ken Arok membunuh Anusopati. Apakah rampung? Belum. Anaknya Toh Joyo, Toh Joyo dibunuh, membunuh Anusopati. Anaknya Ken Arok jenenge Toh Joyo. Anaknya Anusopati ora terima. Siapa jenenge? Jenenge Ronggo Wuni anaknya Anusopati. Anusopati anaknya Tunggul Ametung. Berarti sampai generasi putu pada balas dendam. Walaupun ana dalile wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atin misluha. Ana dalile tapi nek dilakoni impas marah dibales, ngantem dibales impas nang ati lega alhamdulillah wis bales ngantem. Iya, tapi hasil adalah dendam ora rampung-rampung dan tidak ada kebaikan di dalamnya. Lah kutune bagaimana? Sing abot utu kaya niku bales enteng. Sing abot adalah dalil kedua napa Mas? Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah innahu la yuhibbul zalimin. Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Barang siapa memaafkan berbuat baik kepada mereka Gusti Allah nyiapakan ganjaran gede. Innahu la yuhibbul zalimin. Gusti Allah ora seneng wong sing tumindak zalim.
rahim. Na'udzubillahi min. Nomor siji kaya masyarakat pemuda pemudi blimbing nopo do nyambung tali silaturahim, do halal bihalal, saling maaf memaafkan, insyaallah gampang rezekine barokah umure Allahumma. Mergane diantara wong sing ora pantes kecekel swarga adalah wong sing medhot tali silatu nomor siji. Mangga kita sholawat-sholawatan ben tambah barokah rezekinipun, rezekinipun katuran pasukan sorban siap keliling. Monggo Mas, kita bayati Mas kali direwangi vokalipun. Monggo katuran anu. Halo, halo. Waiters, waiters. Nyongkon. Niki, kulurin karena kula sing perintah dados ya kudu. Sing akeh. Sangulah bismillah. Rem kudu kula tolato. Pundine iki, guys? Pundi? Nduk, mriki nduk. Aduh ya, ayo temen kowe nduk. Bismillah. Mripate. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa ali wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad khair al-bariya.
Al-Quran Salatullahi Wasalam Ala man Uhi Al-Quran Wa ahli Baitihi Al-Kiram Wa sahabi Hidawi Al-Quran Wa ahli Baitihi Al-Kiram Wa sahabi Hidawi Al-Quran Salatullahi Pernah rimau Macam
siji aja seneng medhot tali silaturahmi. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarohu. Siapa yang iman karo Allah kelawan dina akhir, hendaklah dia memuliakan tetangganya. Wa mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim daifahu. Lan sapa wong sing iman karo Allah kelawan dina akhir, fal yukrim napa daifahu, hendaklah dia memuliakan tamu-tamunya. Allahumma amin. Nomor siji. Nomor loro, wong sing aja maning mlebu wong mambune swarga beber blas. Nomor loro, wasani mani uzangkat. Nomor dua, wong sing aja maning mambune swarga pengin mlebu wong mambune beora kejatah beber blas. Nomor loro, wong sing sugih aja maning sing wajib bayar zakat wong sodako beber blas. Terkadang kita sok ketipu karena wong ngomong kayak gini kan, yuk jaluk peleme lah, rosah rosah rosah. Jawabannya apa? Dikalah pelit temen. Jawabannya apa? Balas saya, ala pelit baru sugi-sugi. Jere pelit ora sugi. Wong nek pelit malah gampang melarate. Allahumma. Ayung dendam banget ya. Wong nek pelit malah angel rezekine. Mulane apa rumus Mbah Kakung nang Pegedongan? Luwih kokoh pager mangkok daripada pager tembok. Coba kita perhatikan kata-kata zaman kuna niki. Luwih kuat pager mangkok daripada pager tembok. Maksude jenengan bangun umah tingkat 17 kaya ngapa? Pagupon. Umah darah. Lah iya, jenengan bangun rumah bagus kaya ngapa, main marmer nganggo granit kaya ngapa, hebat. Lawange bewe lawang 1000 ora terima lawang loro telu. Lawang 1000 ngungkuli Semarang kana. Mantep jenengan umahe bagus, lawange mantep, amane umah nek ngadlane iki dadi ilmu. Umah ngadep ngetan kuwi gampang rezekine. Allahumma. Amin. Sampeyan besok nek bangun rumah ya. Ngadep ngulon apik, cuma gede pangapurane. Umah ngadep ngulon kuwi gede pangapurane. Kuwi umahe wong tua, umahe wong sepuhan. Niku wong umah yang ngadep ngulon, kuwi umahe kasepuhan. Kedelinge ling sampeyan, umah paling apik nek nggo usaha, nggo mendatang rezeki gampang, nggo para pengusaha nggih, niku umahe ngadep ngetan. Wontene Mas, umahnya ngadep ngulon. Lah sampeyan kudu gede sabare. Soale umah ngadep ngulon kuwi artine gede pangapura. Nek kue umae kami tua, umae kasepuan. Nek orang ngadep ngidul yang ngalor zizan ya, ngadep ngalor apik, ngadep ngid. Soalnya nek ngadep ngulun kue kalimate podo joyonyo ya nang kono jayane ya nang kue tok. Pada jayanya ya kue ora kue keton jayane mung semono tok. Kue pada jayanya, mulane wong nek umay ngadep ngulon biasane diakali pak akali lah, wong aja mutlak ngulon tok. Ana sing nang elor diakali lah wange. Iya, dadi kaya niku, dadi wong aja bingung-bingung, dadi wong maksudnya lho. Dadi wong aja bingung, aduh Mas kepriwe, Mas umay ngadep ngulon, aduh Mas kepriwe. Ora usah bingung-bingung, diakali lah wange aja siji tok. Ya jadi geser. Mulane wong sing omong ngadep ngulon nang genegiline nang kulon otomatis si umahe ngadep, masa ana wong arep gawe umah ngungkuri gili. Yang ngelmani ngarep mertamu kepriwe? Ya kan kaya niku kan. Kuwe biaya masalah maning gone. Gili langsung pedangan nang ngelmani kan. Ya nggih, niku biasane di
seranani lawange siji aja mung siji tok ana sing bagian lor sogila berarti kan ana sing ulon ana sing ngalor atawa ningit ngidul atau lawange aja mutlak ngadep ngulon nyerong biasane di seranani misale kudune ngaten iki digawe nyerong ngaten iki dadi ora mutlak ngadep maksudnya dadi wong aja bingung kula padha aduh mas aduh umenyo bongkar nah aja kula mulane mesti kula matur niki ilmu Jawa umah sing gampang rezekine wong nyata ning ngarepi srengenge munggah umah ngadep ngetan nek kepengin umahe adem ngadep pengidul utawa ning ngalor lek umah ngadep ngulon kue umahe kasepuan sing jembar segaran ning gedhe atine nggih mulane wong ngadep ngulon biasane wonge sabar Allahumma iya wonge sabar wong nyatane gedhe pangapurane kuwe maksude kaya niku maning guys nyor mung karo prawan-prawan lho nyong tak ngomong karo ge zaman siki guys semenak tidoki ya wong siki HP Instagram misalnya model pernikahan dadi model dadi wong ora gampang apa meneh nek modele nganggo model seorang model niku model adat pengantin Jawa wong nek urung bojo prawan nek urung bojo jenenge prawan urung bojo ya prawan wong wadon urung bojo hindari siji ngerok alis malah ngomong mas nyongok anu kepengin perut tuyul mas kepengin weruh kula kadang kala mikir ya Allah wong wadon siki ora ngerti ilmu niki kena dikerok boleh dikerok rambut sing bagian ini ngibung ya sing bagian sirah bagian mereka ya kali alis niku nek wis lagi mbojo utawa nebar utawa wis ngelakoni mbojo nek urung mbojo urung nikah aja wani-wani ngeroki alis aja wani-wani ngeroki coro niki wulu nopo jeneng ini sindang rambut ya leres maksudnya jenenge apa dikuris nah dikuris nggih Bu nggih niku jenengan aja wani-wani dikuris nek urung bojo soale boleh dikuris nek lagi dadi pengantin iki dijenengi wulu sebel puyeng nggih iki dijenengi wulu sebel puyeng bar mbojo karepe mengko sebel puyenge ilang wong munggah derajate sing mone prawan dadi duwe pasangan Allahumma amin mulane kula dongaken sing urung bojo ndang bojo amin nini randa seru banget oleh ngamine amin ya Allah soalnya kula kelingan dawe Ibnu Abbas napa Ibnu Abbas niku luar biasa lha kula kelingan dawe Ibnu Mas'ud Abdullah Ibnu Mas'ud Ibnu Mas'ud niku nate dawuh Ibnu Mas'ud nate dawuh andai saya tahu umurku mungkari 10 dina dan saya masih dalam keadaan lajang bujang joko ibadah yang akan saya lakukan adalah nikah andai saya ngerti umpamane nyong ngerti umurku mung kari 10 dina maning pripun ibadah yang beliau lakukan Ibnu Mas'ud adalah nikah kenapa aku tidak mau nantinya bertemu dengan Allah dalam keadaan orang duwe pasangan besok mati urung bojo kowe digojluk nang malaikat mas kamu kesini sama siapa sendirian kasihan jomblo kasihan deh lo ya bulane ya bos tenang saja tidak ada kata jomblo bagi saya
mengurung ketemu pasangan nih, jomblo pasti akan berakhir. Kalau tidak berakhir di pelaminan, ya nang kuburan. Insya Allah jodoh bukan yang cepat, tapi yang tepat orangnya dan tepat waktunya. Allahumma. Mereka nih wong bojo tumung perkara batur pada bojo nyung kudu bojo aja. Dianis pada bojo nyung kudu terpaksa aja. Yang namanya bojo mung sedina rampung, tapi kehidupannya sampai mengko pekakin kake ninen, ninen berpisah ngantek puputing yuswo, mentale kudu siap. Mereka nih yang namanya bojo nikah tutup perkara duit duit melulu. Iya, uang memang bukan segalanya ya, walaupun segalanya butuh uang. Ya mas, tapi kesiapan mental, kesiapan hati, hati ini kudu gelem dibagi bagi nggo sapa yang hati nggo bojone, hati nggo wong tuane, hati nggo mertu wane, hati nggo dulur-dulure jaga orang mung nyong seneng kowe dayu bojo sayu sementing nyong, yang penting kita berdua, yang penting kita berdua, yang lain tidak ada aja. Kita hidup bersama orang tua, kita hidup bersama mertua, kita hidup bersama tangga teparo. Atine kudu legawa, gede jembar atine tur gede pangabu rane. Kesiapan ekonomi, kesiapan ilmu, kesiapan mental. Allahumma amin. Bojo apike kapan mas? Ngesuk be ayu. Ilahiya. Wong bojo syarate naming kalih kali sinten? Bojo ge tak tidoke sampean, ge terutama wong lanang. Wong wadon kan kari melu. Ya wadon kari melu, modal apa sing wadon? Wong lanang sing modal akeh, tuku peka, mas kawin ya. Wong lanang ge mulane ora usah mikir cinta-cinta, cinta bullshit. Cinta-cintaan bullshit. Ora usah dipikir, sing penting kesiapan mental, rezekine kepenak. Allahumma. Ya, tak tidak sampean. Besok nek bojo rong bulan. 2 bulan. 1 bulan yang pertama bulane bulan Sya'ban. Bulane bulan Sadran. Nomor 2 bulane bulan besar. Ya. Yeah. Syawal apit besar. Dilawane. Ke bulan sing apik banget nggo bojo. Ya walaupun di 12 bulan itu teng nggo bojo ya apik mas, apik. Jenengan bojo nang bulan Ramadan apik, bojo nang bulan Syawal apik, bojo nang bulan apit apik, bojo nang bulan besar sangat-sangat bagus, bojo nang bulan berbesar apa? Sura apik. Surah Safar, surah Rino, surah Safar, mulut pada mulut, jemadil awal, jemadil akhir, terus Rajab, Sadran, puasa. 12 bulan itu nggo nikah apik-apik. Siapa sing larang lurae? Cari ke ora wani nglarang. Aja bojo nang bulan surah nang carke roli yo ora kena. Pak lurah pak cari ora wani nglarang. Soale apa? Duit-duite jenengan. Anak-anak jenengan. Sing utang bang jenengan sing nyetori. Cari kok. Lah iya cari kok ora gelem melu nyetori. Mulane pak cari kok ora wani nglarang lah. Nglarang bojo nang bulan surah mangga. Wong kulo pe mempersilakan Mas Ulin misalnya bojo nang bulan surah akad ijab nang bulan surah boleh. Boleh. Jan boleh. Boleh. Boleh Mas. Boleh. Sapa sing larang? Lurae ora wani larang, Pak Kiai ora wani larang, bojo nang bulan surah sekalipun sing jare keton bulan wingit nggih Mbah. Boleh. Boleh. Ibu ning kula laporan karo bapak. Kae Pak, Mas Ulin ngomong jare boleh. Boleh. Tapi kan urung rampung kata-kata saya. Boleh tapi ora pantes. Boleh tapi ora pantes. Sesuatu yang boleh tapi ora pantes ana kok jam tangan. Jam tangan sing jenenge patute jam ya denggo dicethok. Milih tangan-tangan apa tangan? Kiwa. Milih. Tapi ini jeneng maring pasar nanti mau butuh pasar kebutuhan jeneng tuku jam tangan tuku anu murang boleh lima tuku lima contoh saya boleh lima kian ngerti gue sih sih cik kesuan kita cari kia orang ngerti nak jamnya nyong anyar akhirnya lima lima nih tinggu kape rene tangan tengen sikil kiri kan papat kurang sih cik nang gulu serandana karo rafia. Rafiah, Rafiah kan tali, tapi nggo jeneng bocah ya apik sana ya. Dita Leni Rafiah. Yeah.
siapa namanya dek? Ditaleni. Ditaleni siapa? Ditaleni Rafia. Lah gue bojo nang bulan sura boleh, boleh. Saya mengatakan boleh. Guru saya juga mengatakan boleh, boleh. Soale bulan ya kagungane Gusti Allah. Dan yang namanya nikah moso yo dialang-alangi. Ono wong ibadah kok dialang-alangi sing alang-alangi dosa. Nggih napa nggih? Lho yo moso ibadah dialang-alangi, Pak Yai mboten wantun ngalang-alangi. Nikah di bulan sura boleh, tapi kalau matur boleh, tapi ora pantas. Ya kayak mau anak jam tangan tinggal 5 menit boleh, tapi ora pantas soalnya tidak pada waktunya dan tempatnya dan porsinya over. Over niku jenengan ngerti anak blangkon, blangkon patutnya yang nang sirah, blangkon tinggal nang bokong kenapa ora? Ya kena soalnya apa duitnya jenengan blangkonin jenengan tinggu terserah jenengan harus nang bokong ya kena nang dengkul bengono terserah tapi ora pantes boleh tapi tidak pada bayi wong ijab nang bulan sura boleh boleh tapi ora pantes kan kudu takon ora pantes saya nang apa ora pantes saya gara-gara bulan sura bulan berkabunge kanjeng nabi 10 Asyura putune nabi gara-gara konflik politik ora rampung-rampung ana wong tega tegel karo putune nabi ana wong tega tegel karo zuriyae kanjeng nabi putune nabi lagi kondur bersama keluarga kondur jenenge be kondur ya orang gawa perlengkapan baju apa maning pasukan perang kondur dibabek oleh ratusan ribu sing ngepung Sayyidina Hasan 10 Asyura peristiwa tempatnya namanya Karbala maka peristiwa berdarah itu dikenal namanya peristiwa Karbala di mana putune Nabi Sayyidina Husain kepalanya terpenggal remuk putu-putune Nabi remuk buyute Nabi rampung ana sing kenang pedang ana sing kenang tombak ana sing kenang didek-idek jaran remuk niku putu-putune Rasul Kanjeng Nabi berduka Kanjeng Nabi berkabung telung dina peteng dedet awan orang anak awan serengeng orang muncul peteng dedet koyo-koyo jagat nelangsa ana wong tega tegel karo putune Kanjeng Nabi namanya Sayyidina Husain dalam peristiwa Karbala putune Nabi sirah dan badan terpisah terpenggal gara-gara kerebutan negara orang rambung-rambung gara-gara konflik negara nganti pada tegel karo putune Kanjeng Nabi itu terjadi pada 10 Asyura sura bulane bulan sura bulane bulan Muharram buyute Nabi lare alit kecil selamat namanya Sayyid Ali Zainal Abidin dadi yatim kecekel biayi kebutuh dhuwur bulan sura ngenjang acarane nyantuni yatim piatu berkabung berduka prihatin wong Jawa bulan sura berkabung lantarane riyadha puasa prihatin ana sing ngilari dahar sega nggih nyura misale utawane wiwit rong bulu besar engko rambung enang telung bulu sura berarti puasa patang bulu di dina ana wong Jawa sing gawe bubur abang bubur putih bubur abang lambange getih bubur putih lambange balung kelingan 10 Asyura balung berserakan darah berceceran di mana-mana peristiwa berdarah tulis nang internet Google niku peristiwa Karbala 10 Asyura yang menjadi korban niku sinten putu tercinta Rasul pemuda swarga Sayyidina Husain pertanyaannya begini apakah pantas kita mulut gawe acara rajab gawe acara nuzulul Quran gawe acara kita seneng gawe acara Isra Mi'raj muludan tapi bulan bulan berkabung malah kita seneng seneng kuwi padha bae karo ditakoni nang bae Mas Ulin ya apike wong bojo kapan siki dina apa setune apa setu bae pira totale 13 minggu ini minggu apa kliwon 13 setu kliwon minggu bae iki dina sing paling apik nggo ijab gas siji satu apa ini pakai loro minggu kliwon
tilu Selasa Wage pitu telulas. Selasa Wage ini kan pitu, Selasa telu Wage papat pitu. Terus mikir-mikir setu Wage setune sanga Wage ini papat telulas. Minggu lima kliwone bolu telulas. Semua pon semua li ya bide semua bide enam pone pitu enam karo pitu telulas. Niki nek gombojo cara ilmu Jawa tibane ayem tentrem. Allahumma amin. Mulane akan bocor takon karo mamas dadi tok diblokke sembarangan. Terus mbojo sing dilari siji nasih keluarga sedane bapak dinane sedane ibu kok sedane wong tua utawa sedane sing jane sing ngasem penting jane bapak karo ibu. Terus siji surat nek siki berarti etungan surat disit dina siji surat loro surat telu surat limolas surat ini jenenge tanggal tahun telinga ling mulane mas-mas kudu apal siji surat dinane apa ngesuk sing surat ngesuk berarti kan siki Syawal abid besar surat telinga ling dinane apa siji surah ngesuk dinane apa lah dina siji surah besok sing jeneng nganti eling-eling mas nyong dinane ngepasi wetone nyong kaya wingi siji surah misale tulung digawek na acara selametan ya bu ya selametan gawek na tumpeng kuat gawek na tumbang kuat soale dina njenengan di tahun itu ketembangan siji sura sing kudu diselameti siji sura karo 15 iki jenenge tanggal tahun selametan. Nek jenengan bingung takon karo mbahe mas anu mbah tumbang kuat sing napa mawon isine gawe tumbang kuat sega putih aja karo ayam ndo godhog kemudian karo kluban bumbune kluban ora ampas tapi sambel kedele ireng nggih mbah mung canem ya kudu paham mas aja karo pengertine lato-lato karepe ya kudu mudeng kaya niki niki ilmu napa bu ilmu niki tetel ngesuk telinge ling dina nasi keluarga sing aja nggo nikah nomor loro dina Jati Ngarang manunggal apa kae kelalen gula pokoke siji loro telu sura dina abogene deling eling kemudian karo 15 sura kuwi nek bisa aja dienggo soale kuwi dina cara Jawa dinane ora apik nggih nomor siji wong sing aja meneng swarga mlebu wong mambu bebas berblas siji adalah wong sing medho tali sedu lur tali silatu rahim nomor dua wong sugih aja meneng zakat sing wajib wong sodako babar nomor tiga apa mas wa nopo nomor tiga wasalis angkul walidin anak sing wani karo wong tuane jenengan kok kepengin usaha njaluk ridane wong tua kecekel 50% bakale sukses 50%-nya lagi manggon nang priyatine awake dhewek lha iya jenengan usahane mantep wong tua ngridani tapi nang kana-kana boros ora bisa hemat ora bisa ngesaki ora bisa nyelengi ya percuma karepe belanja karepe jalan-jalan karepe landa-landaan karepe dolan wis oli kare dibuang wis oli kare nggo jajan wis oli kare nggo foya ya percuma mulane siji kecekel ridane wong tua 50% sukses 50%-nya lagi manggon nang priyatine awake de ridallah fi ridho waliden sukhtullah fi sukhtil waliden ridane Allah ing dalem ridane wong tua bendune Allah ing dalem bendune wong tua Allahumma amin ya robbal mau sing urung terpecahkan lebih kuat pager mangkok daripada pager tembok jenengan pager mangkok jenengan masak apa-apa tanggane melu kerasanya bu semangkok ora ketang bayune dia kei dalam rangka seneng dono wewe yadun sekiyun tangane amo seneng nyaknyo seneng memberi suka memberi pager mangkok
lebih kuat daripada pagar tembok. Jenengan umay bagus, umay mantep kayak ngapa, tapi di pagar 7 meter, tapi mentale medet, mentale kayak mental Prabu Dasamuka. Tangan sing siji ngreok, sing siji ngesaki, ora gelem awe. Kan dah semua kaya niku, sing siji tangane nang sak, sing siji tangane Prabu Dasamuka kan kaya niku tangane siji nang sak, ora gelem dono wewe, ora gelem nyoh, ora sake bolong, ora jere rogosak, memberi pada yang lebih membu tukan, tapi dicokotong bae, dicokelo bae, kan dasa muka karo sumber sombong. Yo jagat yo diwo yo banoro yo jagat pramudito yo bandaku yo dunyaku yo ngamal ngamalku dewe. Iya. Kumbokarno ilah dalah kami kagang aku adimu soko kasatrian panglebur gongso ilah ono dawu musing kami kagang Rahwono tangan sing tengen reok sing kiri emoh reok karepe dikumpul-kumpul akan wong medit bakhil betitil ayo pilku Danil ya iko luwe kuat daripada pagar tembok, tembok dure kaya ngapa, tapi mentale mental medit, ono uma bagus ngarepe ono wit pelemboh rendel, ono rambutan rendel, ono kelengkeng rendel, tapi mentale mental medit, mental bakhil koyo Korun medit, betitil, bakhil, pahit. Apa yang terjadi? Wong lewat ngarepan rumah rembugan, mas kita apik, apik, woy apik, bagus, rendel, rendel, colong, be apa yu? Dengan kompak, ayo colong, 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 wonge medit ike. Kalimatnya apa? Wonge medit ike, mulane anak alasan, go nyolong, olah, nakoro di colong, yora bakal diwehi, kan kaya niku. Pasti kaya niku. Medit colong, colong, colong. Tapi nyora malah nyorong lu ya. Lu mau nyolong, nyolong diwarin nang kaya ini, oh luput maning apa, aduh. Arif maning ngomong ya. Maksudnya kula lagi kandel lagi cerita. Ternyata pager mangkok lebih kuat buktine jenengan umay ora dipager lah. Sing jenenge rambutan rendel ngarepan lah, geletakan geletakan geletakan, tapi yang punya rumah mentale seneng sodako, ditresnani tangga teparo, ditresnani anak bocah dulur kadang pada welas asih. Apa yang terjadi anak bocah lewat berwarna wit rendel banget, apa yang dia katakan? Colong apa yo Mas? Colong apa? Colong-colong. Oro usah nyolong mira-mira ora nambah itu usah nyolong wong jalu beti wey ngin apa ngge kue sing jarani pager mangkok lebih kuat daripada pager tembok utuh perkara tembok atau seo core ora tapi mental ngin apa ngge pada baik kapal, kapal bisa melewati sebuah ombak badai yang besar, tidak hanya kapal sing kuat, tapi juga mental nahkoda sing mantap tep ilmu nedati melewati sebuah badai yang tinggi yang besar. Artinya apa? Aja menilai gede cilik masalah, tapi kemampuan kita bagaimana, ilmu kita bagaimana untuk ngerampungi sebuah masalah. Allahumma amin. Oke mah sampean pada bojo ibune mengendika masulin apa anake kula kepripun wis 20 tahun prawan urung bojo-bojo sekitar likur tahun urung bojo-bojo kulon langsa masulin kulon langsa kepripun lah karepe wong tua kan karepe momong mantu ngemban putu ben besuk ono waladin salihin yad'ula anak-anak sing soleh soliha sing pada gelem dongakna wong tua sekedar mbah putri kepengin momong putu juga besuk mbah putri mbah kakung sedom benjang anak-anak nang alam dunia anak sing pada dongak dong gini apa nggih nggih mulane pada bojo nikah lah nek ibu neko bingung mbah masulin pripun nangke kula dereng tua urung tua aja tua lah kaya melas teman senior senior kaya orang bojo-bojo nah ibu dingentikane oleh simbah Yai Khalwani Berjan ibu bakdo sholat maghrib moco ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif ping 10,000
rong jam. Rasuwe rong jam. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Dikirane sing apik-apik ya Latif, ya Latif. Malah dikirane ngono oh, kutus iki. Mariyati, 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 Mariyati. Maryatun, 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 Maryatun. Enggak lah. Nggih, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ping 10.000. Niku muga-muga atine digawe lemes karo Gusti Allah, digawe lembut karo Gusti. Dadi ana wong teko nduk-nduk-nduk. Assalamualaikum, Bu. Salam, sapa ta? Kula sapa jenengmu, Mas? Irfan. Michael, nggih yeah, Michael nggih yeah. Bagus e kaya ngono. Sapa? Irfan, Michael. Saka ngendi? Butuh dhuwur. Badhe napa nglamar putrane jenengan? Oh, sip, mantap. Teka maning sapa jenengmu? Ulin. Lah. Golek sing kepri, Mas? Sing putih, sing dhuwur, sing bagus, sing ayu. Ya kan ambu cocok karo bihun kan. Putih sing halus sing lembut jere. Kamu jangan menuntut pasanganmu untuk sempurna, tapi sempurnakanlah pasanganmu dengan ilmumu. Allahumma. Karena ketika kamu membuat cantik parasmu hanya akan membuat laki-laki menatap, tapi bagusnya akhlakmu, baiknya akhlakmu membuat laki-laki akan menetap. Iya. Allahumma. Luar ya Latif, ya Latif, ping pira 10. Engko buka rezeki Mas Ulin bakda salat subuh jenengan aja gampang turu, karena naumus sobah yurisul fakro, turu bar subuh marai gampang melarat. Allahumma turu bar subuh marai dadi gembeng nyambut gawe, awake lesu, awake lemes. Mulane bar subuh nek bisa ya aja langsung turu, ngantuk Mas ya digawa jalan-jalan, utawa ning ngopi udut medang, ra ora nderes Quran salat patan, dilala bojone lagi meteng, mulai 4 bulan wetenge dielus-elus disolawat diwacak nasyir. Kan apik duwe bojo sing saleh, bojone meteng ngerti ilmu. Bu, ngene Bu, wetenge tak elus-elus. Nya nya nya. Iya. Aduh. Mulai patang wulan bayi ini sudah mulai mendengarkan siiran kaya niki lho, grup hadro niki lho. Besok bojone seneng banget dibocok iya kiye. Daran. Temenan Mas, sampean tok temenan. Tak tok nang besok bojomu ayu. Wadon. Ya, selawati. Ya Allah, siir Quran. Mulai 4 bulan bayi mulai mendengarkan. Momo. Sing lagi viral kayak sire. Amuntu wa ahya ala hubbikum wa dhulli ladaikum wa izi bikum. Lulus ya. Sharifil maqam.
bulan kandungan kan sudah mulai mendengarkan jenengan seneng dangdut toko yang apa jenengan seneng grup-grup dangdut toko yang apa tulung liren sedelo yo kenal ning ojo sering soalnya yang sering didengarkan kepada bayi mulai 4 bulan yo yen iso yo Quran shalawat nggone lagi meteng lagune dangdut rasah Bali kulo ya apal kulo anu kiai gaul sih kulo lagi meteng lagi karo nyapu karo masak rungokna nimas aku kala ninggal kowe merga milih wong liya pingin ku iso bali maka antar kita sepatah cukup mengagumi. Ya. Anak sing soleh soleha, jenengan kepengin bocah sing soleh soleh. Kaya ngapa? Tergantung perilaku kita hari ini kepada orang tua. Coro bahasane Kanjeng Rasul, biru aba akum tabirukum abna ukum. Besok kita punya anak mod kita. Kita semua dua anak modele kaya ngapa tergantung kita hari ini kepada orang tua perilaku ni bagaimana. Hari ini kita maring wong tuan jaluk kudu jaluk motor karo ngasah bedug ngasah arit tak motor ora motor gulune tugel ora motor gulune tugel ngono diterusna terserah ngono tapi aja kaget besok anakmu maring kowe yang ngasah bedok nek jaluk motor perilaku nih anak modele kaya ngapa ora atau kang perilaku nih wong tua cara bahasa nih masyarakat keputudur kacang ora ninggal lanjaran coro bahasa nih Kanjeng Nabi biru aba akum tabirukum abna ukum modele anak besok kaya ngopo ora atuh kang perilaku nih wong tua sing ditiru nang anak-anak nyanggin apa bangge kita maring anak nak pinter Quran yo nak pinter ngaji yo nak ahli salat yo nak ahli sedekah yo nak iya tapi kita mencontohkan terlebih dulu kepada anak-anak aja mung senenge perintah memberi perintah memberi contoh lebih gampang daripada menjadi contoh lah tugas orang tua menjadi contoh pertama bagi anak-anaknya sebelum bocah nyontoh wong liya nggih napa nggih pramila kita doakan muga-muga barokah halal bihalal masyarakat kebutuh dhuwur paget dongan rezekine kepenak lancar rezeki barokah anak-anak soleh-soleha ndonga sing mantep mergane donga mantep orane tergantung ati kula jenengan sing bakal dijabah karo Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katra gitri sukih sapi sukih pari Allahumma katra gitri sukih bebek
sugih meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang, bisa ngliwat. Allahumma ubat-ubat muko-muko diparingi selamat. Allahumma apal nggih. Allahumma kadra gintri suki sapi suki pari. Allahumma kadra gintri suki bebek. Allahumma ubat ubat. Allahumma ubat ubat muka muka paringi selamat baleni. Allahumma katra kitri suki sapi suki pari. Allahumma katra kitri suki bebek suki meri. Allahumma ubat ubat bisa nyandang. Allahumma ubat ubat muka muka paringi selamat. Salatullah salam Allah ala baha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala baha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kita ndungorin nggih nggih. Mbah Yai Mu Imam Masjid Al Mustaqim perlunipun pinarak wonten sasana menika Mbah Yai Mudianto kula suwun kanthi hormat kanthi ta'zim kawula pinarak wonten sasana menika. Romo Kiai kula turi pinarak wonten sasana menika wekdal panggenan kula aturaken sumangga kantor. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Dere pengumuman sekedar poro-poro menika infak ingkang wau kita sedaya alhamdulillah pikantuk 6.135.900 rupiah. Saya ulangi 6.135.900 rupiah. Muga-muga barokah. Allahumma pangapunten Mbah Yai wekdal kula aturaken sajeng sumangga katur Mbah Yai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin wa sholatu wassalamu 'ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa 'ala alihi wa sahbi ajmain. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Wonten pangarsanipun Bapak Kiai Ulil Nuha saking Cilacap ingkang kula hormati lan ingkang kula suwuni doanipun muga-muga doanipun berkahi dumateng kula panjenengan toya Allahumma amin. Lajeng matur nuwun dumateng wekdal ingkang dipun paringaken dhateng kula niku mboten namung kula kapukrih nutup wonten acara wekdal menika. Monggo sareng-sareng dipun tutup mati wawasan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Sayyidil awalina wal akhirina wa sallim tabaraka wa qulil sabna rasul ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan nangimin hamdan dakirin hamda yu'adzirin batidah ya Rabbana lakal hamdu kama yang bakhiri calali wajika wangatim sotunik. Allahumma firlana tunubana tunyakulaha. Allahumma firli tunubi li walidaya warham huma kamisahira. Rabbana latu cikulubana batadi hataitana wahablana milatungka rahmatan indah antarhab. Rabbana hablana minajibajina wadriyatina kurota ayun wajimlatuk
hakimama robana ablingane soprowasa bid adamana wansur langalul kafirin birahmatika ya rahmar rahimin rabbana atina fiddunya hasanah wa fil hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.